Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Engkaulah Murabbi cahaya ilahi, wahai Allah Rabbi jaga guru kami. Kamilah pendosa yang harapkan cinta, wasilah yang mulia darimu Syekhana. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Taubati. Babun fil haddi ala taubati wal farahi biha. Utawi bab nerangno fil haddi. Ing dalem gegerei utawa mendorong. Mendorong to gegerei ala taubati ing atase tobat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Haddatsani Suwaid bin Sa'id, haddatsana Hafs bin Maisarah, haddatsani Zaid bin Aslam, an Abi Shalih an Abi Hurairah. Ar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala qala Allahu azza wa jalla. Qala dawu sapa Allahu azza wa jalla. Niki hadis qudsi. Ana inda dzanni abdi bi. Ana uta ingsun iku inda dzanni abdi bi. Iku menurut keyakinane kawula ingsun. Menurut keyakinane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Wa ana uta ingsun ma'ahu sertane abdi. Haitsu yazkuruni sekirane iling sapa abdi ni ing ingsun. Wallahi demi Allah, ini ngendikane Kanjeng Nabi. Wallahi demi Allah. Lawahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Lawahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Seneng banget bi taubati abdihi kelawan baline utawi tobaté kawulane Allah. Min ahadikum dibanding salah siji sira kabeh. Ya jitu kang metuki sapa ahad. Metuki dolatahu ing barang ilange ahad. Dolatahu ing barang ilange ahad. Ola ilang bil falati ana ing ora-ora utawa ing padang pasir utawa ning wis pokoke ning hutan utawa ning mboten daerah sing mboten berpenghuni jelas falat. Wa man tesapane wong takarroba iku takarrub sapa man. Nglakoni pendekatan sapa man ilaya maring ingsun sibron kelawan sak jengkal. Takarrub tu mongko parek sapa ingsun ilahi maring man biroan klan sak zira. Wa man tesapane wong takarroba ilaya ziroan. Di pokoke niku zira luwih dawa. Takarrub tu ilahi baan nggih luwih parek. Wa idza akfala mengke kula terang. Wa idza akfala nalikane madhep sapa wong ilaya maring ingsun yamsi khale lumaku. Nak wong madhep aku mlaku, mesti mlaku santai menuju aku. Akbal tu moko madhep ingsun ngendikane Allah. Ilahi maring abdi olehku mlaku olehku menuju uharwilu khale lumayu ingsun. Uharwilu khale lumayu sapa ingsun. Haddatsani Abdul bin Mas'amah bin Qanab al-Qanabi haddatsana al-Mughirah ya'ni ibn Abdurrahman.
An Abi Zinad anil Arad an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawa asyaddu farahan bi taubati ahadikum. Yektene utawa asyaddu luwih banget apane farahan bungae bi taubati ahadikum kelawan tobaté salah siji sira kabeh. Min ahadikum dibanding salah siji sira kabeh bido latihi klan onto sing ilang nggih utawa sarana prasarana ilange ahad ida wajadaha nalikane metu sapa ahad ha ing dolah. Wa hadatsana Muhammad bin Rafi hadatsana Abdul Razak hadatsana Ma'mar an Hammam bin Nabi an Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana hadatsana Utsman bin Abi Syaibah Ishaq bin Ibrahim bin Utsman qala Ishaq akhbarana qala Utsman hadatsana Jarir anil Amas an Umar bin Umar anil Haris bin Suwaid qala dakhaltu ala Abdillah a'uduhu nili ingsun hu Abdullah wa Abdul maridun lara fa hadatsana bi haditsen mongko nyritane hadis sapa Abdullah ingsun bi haditsen kelan hadis loro hadisan an-nafsi wa hadisan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lawahu yaktini wa Allah wa asyad iku luwih banget apane farokan senenge bitaubati abdihi lan tobaté kaulane Allah al mukmini kang mukmin min rajulin dibanding wong lanang fi ardin ing dalam bumi dawiyatin kang banget tanduse banget aduwe penduduk muhlikatin ingkang membunuh ingkang rusak ora ana tanaman ora ana minuman ora ana sungai pokoke bayangno Sahara ke padang pasir Sahara ora ana minuman ora ana buah-buahan macam-macam sing ilang kendaraane to mahu sertane wong rokhilatuhu te kendaraane wong sing aliha kang ngatasi rokhilah cara riyen nggih unta sak bekale to amuhu te panganane wong wasyarabulan minumane wong Panama mongko turu sapa wong keturon paste kodho mongko tangi sapa wong toh wako dapat hale teman-teman ilang apa rokhilah Fatola bah mongko goleki sapa wong ha ing nakoh to ha ing rokhilah hatta adrakahul atas sigo metuki hu ing wong apa al atas sapa ngelak sumakola mongko nuli ngucap sapa wong ketika goleki ontane ra ketemu nganti ngelak arjiu bali ingsun ila makani maring tempat ingsun alladhi yo makan kuntu kang ana sapa ingsun fi ing dalem makan fa ana mongko turu sapa ingsun hatta amuta sing mati sapa ingsun fawadu amangka nyelehno sapa wong rok sau ing sirahe wong ala saidi ing atase napa niki lho jenenge said karo mriki napa lengen turu tanpa bantalan lengen ing atase lengene wong liyamuta sapa mati sapa wong siap-siap mati wong putus asa pasti kodo mongko tangi sapa wong lah ketika siap-siap mati dene tangi wa indahu mendadak ana ing sandinge wong rokhilatu te kendaraane wong wale halan iku ing atase rokhilah je uta zaduhu te perbekalane wong wa amu lan panganane wong wa syarabulan ngombene wong lho ngendikane Kanjeng Nabi sing duwe Islam niku maksud Kanjeng Nabi fawahu mongko te Allah asad dhewe banget apane farokan napa bungae bitau batil abdil mukmin klan tobaté kawula sing mukmin min hada dibanding iki lah wong sing wis meh mati siap-siap mati sibule perbekalane ketemu iku Allah luwih seneng meneh nak ana kawulane napa tobat biro khilatihi lan kendaraane wong wa jadi lan sangune wong pun iki hadis niki pun kula niati mulai Ramadan badhe kula ucal notong mriki kula terangno kula setunggal nerangno masalah sanad nomor 2 masalah ideologi masalah firqah terus sing ketiga mbak nembe nerangno tobat ya tobat meh mati barang pun ngeten nggih dados semenjak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku era 600-an 10 Masehi. Ya sekitar 600 tahun yang lalu. Saniki tahun pinten? 2000 pinten? 11. Saniki nak Masehi miladiah napa? Hijriah tahun pinten? 1432. Nggih sekitar. Niki urung ana tenan. Kula nu berkali-kali ngajar di sini itu Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim itu hidup di era sekitar abad 202 Hijriah, berarti sekitar tahun kalian Imam Syafi'i itu sekitar kacak 16 tahun. Terus rata-rata Imam Bukhari, Imam Muslim itu lebih tua Imam Syafi'i pinten 16 tahun. Dan Imam Syafi'i ini lahirnya tahun 150, kabudute 200 sekawan. Ini sami-sami menangi Imam Waqi bin Jarrah niku guru besar Imam Syafi'i, dia guru besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Buat ini nanti kaitannya nanti dengan ideologi zaman itu. Itu kenapa Imam Bukhari kemudian dinobatkan oleh ulama seluruh dunia, termasuk tentang Uzbek, tentang Afrika, termasuk Indonesia, Asia. Asahul kutub ba'da kitabillah. Niku Bukhari kalian apa Muslim. Itu karena di masa fatrah ya, antara periode sahabat. Ini ku periode Ali.
Ali niku periodenya sudah kacau karena Ali perang kalian sinten Muawiyah. Pembela-pembela Ali itu berlebihan meriwayatkan hadis. Meriwayatkan hadis yang mendewa-dewakan Ali Rasul. Maksudnya sampai nopo berlebihan. Jika Muawiyah itu serau nabune blas. Kamane mesti salah, mesti nopo? Kelompoknya Muawiyah juga mendewa-dewakan hadis. Di mana seakan-akan Muawiyah lah yang paling sah bertakhta. Sehingga terus hadis itu campur aduk. Sebagian yo bener ana sanate, sebagian nggih diskriminasi, sebagian nggih pecundang artinya mau nggo justifikasi cara sakniki nggih dalil. Sebagian itu salah wajah tasbih. Salah wajah napa? Mane kula mun kondo bojo kula samong. Pokoke jeneng bojoku tak omong kudu siap-siap aku ora ngarah dadi gede yo. Pokoke mulya ngene kenemenan, muga-muga santriku ya rada bubar sithik-sithik, gedeng sithik-sithik iku tenang. Kula niku karena akan bahaya bagi agama kalau orang itu menjadi absolut. Mana kalau Mustafa juga kalau ngomong itu aku nonton aku susah loh, aku tuh sudon sithik-sithik. Cuma kena sudon ana hisab ya. Nak sudon ana hisab, nak aku sudon berlebihan absolut itu yo oh ya ora bener. Tapi sing apik piye wis mikir urip ora bener pikir dhewe anak bojo menapa. Mikir aku barang lho apa. Aku jelas ahli swarga. Dengan bermukmin ahli napa? Yo kowe barang ahli swarga. Sebenarnya mbok dibatal apa ora urusane pangeran ada iki jek ahli napa? Swarga pas ngaji, engko bar ngaji umat meneh ahli neraka. Engko ahli swarga meneh kan yo ora masalah. Mun kula critani. Lah Rasulullah piyambak zaman sugeng ini kemudian tuh ulama-ulama itu ada yang mimpi, ulama-ulama wali itu ada yang mimpi. Rasulullah itu tindakan setiap jengkal saking tipak jelamaane Rasulullah niku diinjek Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Rasulullah itu melangkah itu kan mesti wonten bekas. Nggih, anggap mawon kan wonten bekas. Bekas jelamaane Rasulullah itu mesti diinjek sinten? Di Bukhari itu sampai beberapa kali. Jadi selain beliau sudah ulama kaliber, itu wali-wali saat itu mimpinya begitu semua. Terus ditanya Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa Imam Bukhari itu ngikuti Anda dan langkahnya Imam Bukhari itu tepat tipael napa? Cara sini sikil bocah lucu lho. Kefat malah ra iso nggih, wong pati kok. Sukune jenengan. Nak misal pinter. Cuma kiai misal ora pantes. Nak kula cek misal nganti. Cuma ya tak halus ramne kagakane tapi cangkemmu dadi. Komiso itu warisane Nabi, jadi akhlak itu warisane Nabi, miso itu warisane Nabi. Cuma kiai marisi miso itu rawani. Sajane Nabi nak mangkel mbek wong biasa meneh wae lak wae hak cek. Wae laku cilaka sira wae hak napa? Gitu. Kok diterangno ora paham-paham Nabi nggih ngamuk. Misalnya Nabi kok mulang rukin, yo ngamuk tenan. Nak terangno ora paham-paham Nabi itu kok sakilat ku umbuk sik silale mbok mbek anakku. Terangno ora paham. Lho teng Quran misalnya Nabi diriwayatno. Nabi Ibrahim nak pidato ora paham-paham ngamuk. Ufil lakum wa lima ta'buduna napa? Ufil lakum artinya jancuk. Dadi nek ora ana cerita pisokane Nabi sinten? Ayat ufil lakum wa lima ta'buduna. Ana kula niku miso wae ana sanate, Pak. Sampe ra sanat. Pak. Lah wong marisi Nabi tahajud ora pati iso. Buat ini penting kalau terang. Nanti ben sampean roh kualitas hadis. Terus Imam Bukhari itu tidak sekedar ngikuti Rasulullah, tapi beliau membawa khirbah. Khirbah itu cara merikin badik, peso kecil ngatus wae wong Aceh. Niku khirbah napa? Khirbah. Udah fi'u an Rasulillah. Beliau begitu itu menangkis setiap justifikasi atau apa saja yang atasnamakan Rasulullah. Terus ditanya Rasulullah, makna itu apa ya Rasulullah? Ini Imam Bukhari. Orang yang meriwayatkan hadis saya secara benar, secara sahih. Dan dia yang akan melawan siapa saja yang atasnamakan apa? Saya. Yang atasnamakan apa? Saya. Ya lewat riwayat hadis. Semenjak itu lahirlah firqah-firqah besar, tradisi-tradisi besar. Sidik-sidik ngatas nama sunnah. Ono sing ngatas nama sunnah itu jenggote tok. Semua yang ngurus jenggote ngatas nama sunnah. Daripada ngalem kaya kangelan, Mustafa milih jenggote. Padahal pertama Nabi untuk ayat Iqra bismi rabbika urusan ilmu, tak urusan jenggot. Pertama sifat Allah alamal insan malam. Jadi Mustafa niku marisi jenggot, kula marisi ilmu.
Ya ana kelompok sing ekstrem. Misalnya kasus Hizbut Tahrir, kalau di konco kata Hizbut Tahrir, mungkin nyeneng tenan, nak tenan loh, nak cerita niku tenan. Saking fanatiknya istri-istri Hizbut Tahrir terhadap sunnah Rasul. Udah sing lanang wae dikek hadiah. Selamat mat sudah melakukan sunnah Rasul. Iku tenan hebat tenan, asal tenan loh. Jadi nak sing lanang wae iku teko disambut. Selamat mat telah melakukan sunnah Rasul. Malah ikut tenang. Tenang to ora. Lu iya Pak, ini akidah ini. Tenang deh. Ora dicerita kowe ora bojomu ya mrene. Cerita bojomu tak ngandel lah. Iku ya sunah napa? Rasul. Kemudian terus macam-macam. Lah ini kemudian yang mulai salah tafsir itu adalah Kanjeng Nabi itu suatu saat ada perang. Ini yang hadis sahih tapi kemudian salahnya ada di riwayat tapi di wajah napa? Tasbih. Teng kesimpulan. Ali niku bin Abi Thalib, nggih. Ali bin sinten Abi Thalib. Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah, nggih bin Abdul Muthalib. Intine Kanjeng Nabi be Ali ku misana. Karena ada satu kondisi perang, di mana di Madinah itu perempuan-perempuan itu istrinya Nabi. Maka secara hukum Islam yang harus nunggui itu keluarga, nggih napa? Keluarga. Dan itu Nabi nunjuk sinten? Ali. Jadi pernah ada satu kejadian perang Ali ku ra melok. Ali ra melok karena Ali biasanya perang ya melok, biasa jadi panglima perang wis hobine wis perang, pancen mati syahid itu bisa seneng. Mati syahid perang loh, ada depan perang dan sebagainya. Niku Ali itu berkali-kali gak pati setuju, gak seneng. Terus wong kok tinggal ra melok perang, ora kaya wong lanang. Soale ra gelem. Walhasil itu istri saya ya Ali yang nunggu harus keluarga. Soalnya Nabi ngendikan macam-macam. Sesuai Nabi ngendikan gini. Ali kira rasa melok perang, anggap bae antam ini biman silati Harun min Musa. Anggap bae kowe kaya zaman Harun mbek sinten? Musa. Ngene ku ketika Nabi Musa nampa Taurat teng Turi Sina, Nabi Harun gak melok. Mergo jaga kau. La wajah tasbih ahli sunnah. Iku pancen wajah tasbih ojo ngenyek ahli sebagai kaya satpam, kaya polisi jaga bojone Nabi. Wajah tasbih cara Harun niku ya Nabi. Nek ngono Ali mbek Muhammad padha-padha bar saiki. Dadi wajah tasbih ora kok jaga bojo, tapi padha-padha napa? Nabi. Lah lahirlah kelompok Syiah sing nganggep Ali untuk wah. Paham iku asal usul. Lah wong Syiah iku yakin nak kasane Ali ini kan Nabi Muhammad mergo padha karo Nabi Musa mbek Nabi sinten? Harun. Kanjeng Nabi ketikane yo nyakang mung ngendikan ana minni biman silati Harun mim Musa. Wis Ali ku ora usah melok perang, anggap ae kowe kaya Harun mbek sinten? Musa. Aku iku Musa. Kowe iku napa? Bar saiki. Ampun nganti kejadian. Ahli sunnah tetap menganggap urusan menjaga istri. Paham ya? Ya sederhana, wajah tasbih ahli sunnah iku napa? Sederhana. Sekin ada tukang jogo nak perkara satpam mbek polisi. Wajah tasbih berlebihan gini ku nak ngono ahli padha-padha napa? Nah, sampai saat ini nah, kenapa saya masih sering baca kitab Bukhari Muslim? Biar sampean tahu kitab yang menurut tradisi ulama itu otentik. Kenapa otentik? Kenapa ini di bab tobat sahabat? Ini saya kalau rapin terang tobat terus sampean nangis wedi akhirat kok wedi pun rokok ora iku tobaté Nabi urusane sampean ben bu swarga neraka ora urusanku. Nah kula biasa mawon. Artinya kalau menghadapi akhirat itu luwes pede, sudah siap sekali ya. Kata kula ora bayang tobat, ora bayang kok sampean ora. Apa-apaan. Ngeten lho maksud kula. Hadis ini kan jelas-jelas Allah itu sangat senang kalau hambanya tobat. Bahkan lebih senang dari Kanjeng Nabi bandingannya ana wong ning padang pasir yang jauh dari penduduk, jauh dari apa saja, dekne iku sangu unta sak perbekalane. Di situ enggak ada sungai, enggak ada mata air. Padahal ontane iki unta andalan tenan. Di situ ada makanan dia, ada napa minuman. Bareng digoleki ilang. Goleki ilang wis nganti tok ndi ilang balik neh turu siap-siap mati. Daripada turu ambek mlaku-mlaku kan gak terhormat, mendingan turu mbek napa? Mati mbek napa? Turu. Jadi dekne turun ala saidi, turun siap-siap mati. Bareng siap-siap mati tangi turu ontane balik tanpa golek. Senenge pol. Mergo ra sida mati ontane napa? Balik. Lah iku Allah luwih seneng
Nak roh kawulane tobat. Jadi wong sing tau mesum tobat, tau maling tobat, tau ora bener tobat luwes seneng. Ini saya akan menerangkan masalah ideologinya. Berarti kalau hadis ini sahih dan ahli sunnah semua yakin ini sahih, ulama seluruh dunia nganggap hadis ini apa? Sahih. Berarti keliru paham Islam ekstremis Khawarij yang mengatakan seorang mukmin yang dosa besar otomatis kafir dan tidak ada peluang tobat. Ingat maksudku. Jadi saya akan menjelaskan secara ideologinya, bukan apa nangis-nangisan rugen Gus nek nang swarga kula jas ora. Wis nek ngeloni wong loro. Ora iso kan. Nerlantara wong dosa gedhe. Ora iso. Wah, tetep moh kula ngajak-ngajak Mustofa barang moh goblok ya dosa gedhe padha wae. Pokoke moh. Nyapa-nyapati wis moh. Iku mboten kula pun nanti mungkin yang sesi ketiga kula mungkin nerangaken sing masalah tobat nangis. Tapi ini kula nerang masalah ideologi. Ini penting sekali karena sekarang tuh banyak kelompok ekstremis. Mulai zaman Ali itu tragedi Islam tuh oleh orang-orang Islam soleh yang berlebihan. Mulane guru kula namanya Kiai Memun Zubair, bapak kula namanya Kiai Nur Salim itu nak ambek santri khusyuk ora seneng. Pokoke ambek santri khusyuk nemen ora seneng. Masa kadang diajari ngene. Coba sekali-kali jajane warung warak nak duwe kurang ke utang. Kalau riyen jaga lah ajaran ngono dia jaga. Bapak kula niku riyen ngandani kula ngoten. Untang niku mondok pinter. Yo kok anak mangan tak kanca-kancamu ya sing akeh. Nak duwe kurang ya utang tak sawuri aku agar bapak mesti urip gak aku sing nyauri tak. Jelas khusuk nemen-nemen. Mari bento. Bapak itu hanya ringan muni mari bento, tapi guru saya lebih ora sedan mari bento, mari Khawarij. Niku lho terangno. Kaum Khawarij itu kaum yang perfeksionis. Jadi segalanya harus sempurna. Wong Islam ora oleh tau dosa, ora oleh tau mesum, ora tau. Di wong Islam sing tau zina kafir. Wong Islam sing tau mateni wong kafir. Meneh tau gondol bojone wong kafir. Sing demenan ning gubuk kafir. Ning hotel ya napa? Kafir. Nerantara bojo kafir. Wong semua dosa iku apa kan? Kafir. Dalile wong Khawarij mergo la yazni khina yazni wa huwa mukmin. Wala yasriku sari khina yasrik wa huwa wong zina pas zina ora ngarah mukmin. Wong nyolong pas nyolong ora ngarah. Pokoknya kabeh dosa ndadekno dia keluar dari Islam. Ini rungono tenan. Saya tidak akan merangkan tobat yang wau swarga neraka mboten. Ini tidak dalam konteks itu. Mumpun ya. Apa yang terjadi akhirnya? Ketika mateni wong mukmin dianggap kafir, kejadiannya Ali bin Muawiyah kan perang. Otomatis perang itu saling membunuh. Wong kejadiannya Ali bin Muawiyah napa? Akhirnya wong Khawarij nyakini Ali ku yo kafir, mergo wis mateni kelompok Muawiyah. Muawiyah yo kafir. Panglimane yo kafir pisan. Rupane Amr bin As panglimane sinten? Mati. Akhirnya apa? Sidang kaum soleh. Wong Khawarij soleh. Iku Nabi nak nyifati wong yo jenggoten, khusuk, soleh. Bendina poso nak bengi tahajud. Nak rino ku poso, nak bengi apa? Wes aja jal Mustofa lekon khusuk seminggu. Rino poso bengi tahajud ora tau jagungan. Ora wong jagungan lho. Ning dunyo pisan tindak nang apa? Jagungan. Orang itu soleh seminggu saja itu akan janggal dengan segala ketidakbenaran. Apa meneh maksiat. Wes saiki latihan ae. Kowe latihan nabung, 1 hari 10.000. Nah sing kere 2.000 misale rutin nabung. Budina nabung kok terus suwe-suwe roh wong lomo janggal. Dhuwit kudu dikek-kekno wong. Mergo dekne nabung. Padha kowe nak poso Ramadan ge soleh pendak Ramadan poso. Iku wong ora poso jangale ra karo dunyo pisan ra gelem napa? Engko misale pas mbok tambahi ben poso dhuwur Quran. Roh poso turu. Sampe bulan pisan poso digo turah. Semakin tambah kesalahan seseorang, semakin janggal terhadap ketidakbenar. Paham? Padha wong sing ahli gizi. Mangan steril, terukur. Nak darah tinggi mangane sak mene, nak ngene sak. Roh mangan apa kok rugen janggal. Kok ndak hati-hati apa ndak takut efek samping. Padahal wong sing kelase kelaparan kok rugen efek sampingnya nek mangan malah mati. Atau mangan keliru lah yang penting urip. Tapi orang yang pakar gizi itu masalah tenan. Pune cawe wedok sing engke-engke diet. Wah, mangane diwatur sedemikian. Nah, ini bojo kula nak pamit dia tak oleh. Ya malah seneng kok aku ngirit tapi penting. Kula dia tangsal kok ora trimo oleh malah apik menapa? Ngirit. Tapi yo dia tetok nak sing perawatan kecantikan salon ora oleh mergo yo iku butuh dhuwit amun. Dia tak agak butuh apa? Lah nek guru tok rayu piye ora apa-apa. Ngaku wong alim ngerti naulali wong.
kabeh wong alim ndek hobi sinau. Sampeyan tak critani Imam Sibawi ganteng, tiyang niku ganteng. Sampai diceluk Sibawi. Mergo raine kaya apel, luwih halus timbang bojone. Umume wong ra halus bojone, tapi mbok taruh kendaro. Umume wong gene halus apa? Lha iku Imam Sibawi, wayu Imam Sibawi, saking resik era ini. Wong sampe nyeluk Sibawi, Sibawi artine apel. Saking resik era ini Imam Sibawi diceluk napa? Celaka. Sauri-uri sinau. Terus sanggene pasar ya tuku kitab, tuku kertas. Susu bojone mangkel. Kitabe diobong, mergo anggere teko ora tau golek dene. Golek kitabe. Dek kitabku ini sing ning ngarep mbok toto ning ndi? Tak kok kamar pisan pitu disatu mangkel anggere teko golek apa? Kitab kurang lengkap aku tak tuku neh ning pasar. Ngono terus. Susu bojone mangkel kitabe diobong. Kitabe diobong mek mesti dipegat. Mulane Imam Sibawi niku kitab yang dibakat istrinya itu jauh lebih banyak ketimbang sing beredar ning masyarakat. Jadi Imam Sibawi presiden ulama nahwu jenenge Imam sinten? Imam Nawawi ki ngoten. Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu' Muhadzab sing panutane ulama Syafi'iyah jenenge Imam sinten? Nawawi. Mulane nganti jeneng Nawawi pirang-pirang ku anut sinten Imam sinten? Lho nggih. Keluarga besar istri kula teng Sidogiri jenenge Nawawi kabeh. Jeneng Nawawi ku semacam-macam mergo saking kepingine kaya Imam sinten? Nah, sing tepak ya mirip, sing ra tepak semacam-macam. Wis mulai bakul bakso wis ana kabeh. Sing tepak nggih dadi kiai ning pondok, sing ra tepak nggih. Niku dekne ngarang bab nikah ya jujur. Nikah itu sunat, orang anti wajib. Tapi bagi wong sing wedi zina wajib nikah. Tapi bagi wong sing sibuk ibadah makruh nikah. Lha iku ora sembrono panjenengan. Imam Nawawi ngarang ngoten niku umur 30 tahun, 30 tahun dhek nek ditakoki. 5 dalam tangkir yasa. Jenengan kok boten nikah. Astaghiru bil ibadah. Aku iku sibuk ibadah, sibuk nulis. Umur 40 tahun rong rabi, nganti umur 44 tahun beliau wafat nggih dereng napa? Sampai ulama iku bingung pergendene tetep jujur. Nikah iku sunat bagi wong sing kepengin nikah. Bagi sing wedi zina wajib. Ya hanya gitu saja. Tapi bagi wong sing sibuk ibadah makruh. Sudah begitu. Jadi maknanya ya tenang ya. Mulane hikmah dadi ulama, mulane bojo kula ya wedi tenan. Artinya kalau ulama itu kan kelihatan seneng sinau, seneng ilmu. Ini bojo ra iso intimidasi. Tapi nak sampean tensi sahabatnya tinggi, hiper bojo kan iso awas tak kei. Lare kalau de kanca mondoke ning Arab wis urusan tensinya tinggi nek ngerti intimidasi wah anak kula ra iso. Kula milih kalah ke bojone intimidasi awas. Ora kei lemes nek ngerti. Mane wong ra ulama iku lara-lara niku kok. Wah Mustafa kena semarat kudu rumah kita sih. Bojo ora iso intimidasi. Rasa kei yo seneng jare ku ngamen sina. Malah lali wong. Nah ora kowe wis ketok wedi. Paham. Mun kula baleni malih. Imam Nawawi ini pula yang kemudian beliau mati-matian bela akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bahwa seorang mukmin itu tidak menjadi kafir karena melakukan dosa. Bahwa dia wajib tobat iya. Dia wajib tobat itu iya, tapi tidak sampai berstatus kafir. Akhirnya tadi kalau terus normalis itu orang-orang soleh yang perilakunya soleh, bedino poso, bedino tahajud, dia itu janggal pol sampai ahli. Iya, gentone ngono kok mimpin wong mukmin, gentone ngono kok dijeruk amiril mu. Akhirnya apa yang menjadi tragedi sejarah? Kelompok ekstremis Khawarij ini memutuskan gawe satu, cara saniki delegasi satu misi rahasia. Sitok kon mateni Ali, sing sitok kon mateni Muawiyah, sitok kon mateni Amr bin Gak nangis. Jadi pernah ada dalam sejarah Islam justru tragedi dimulai wong-wong sing so. Itu kenapa guru saya, bapak saya itu sering wasiat. Ojo khusuk nemen-nemen, mari dadi khawarij. Karena memang ngoten itu, wong nak duwe tingkat intensitas soleh sing berlebihan mesti mbek janggal mbek liyane. Padahal liyane sing mbok anggap jagal kadang statusnya mau mubah. Memang Bu. Sama tak ceritani ini beberapa kali Rasulullah nunjukno nak mubah iku oleh. Nggih, nak mubah napa? Nabi itu misalnya beliau itu tiap 1 bulan itu poso 3 kali. Biasanya itu tanggal 13, 14, nomor 15. Ini kok ada sahabat yang nyanyi. Sahabat yang usul-usul nyanyi. Ya Nabi poso 3 dino cukup. Mergo tiap sedino kan genteni 10 dino. Berarti nak 3 dino poso kan al-hasanatu bi asri napa? Amsalih. Kan manja bil hasanati falahu asru napa? Amsalih. Berarti kalau 1 itu menggantikan 10, poso 3 hari sama dengan 1 bulan.
Mulane ajaran sitan min sawal itu aslinya matematika. Kalau bolak-balik matur, Kanjeng Nabi ki rasional. Man shoma Ramadan summa atba'u sitan min sawal fakaan nama somat dahra napa kullah. Mergo poso 30 dina iku mbok ngenteni 300 dina. Padahal setahun 300 widak dina. Mulane iku yo rasional. Kon nambahi pinten? 6 dina. Paham? Aku lho cuma rawani dalil iki mergo wedi nak. Lho jenengan ora poso. Tapi kula nu ngerti maksudnya Nabi. Dadi kula ora poso tapi roh maksudnya Nabi. Kan lumayan dibanding ora poso ora roh maksudnya napa. Tapi ku rasional, mergo Nabi jelas-jelas ning Quran manja bil hasanati falahu asrun napa amsalia. Berarti nak 30 dina kan menggantikan 300. Ditambahin 6 menggantikan 60. Berarti pas poso sak wulan 6 dina padha karo ngenteni 300 widak. Lah Nabi nok poso mau 3 dina tok. Karena ya sudah menggantikan 1 bulan. Biasanya nggih mau 13, 14, 15. Ngoten sahabat kathah nggih artinya ini. Nabi kena nabi, ora tau dosa wong apik. Tak saingi poso sak wulan. Dadi nabine kalah khusuk. Nabine kalah napa? Bojone bengok-bengok. Ya Rasulullah, gara-gara jenengan nasihati poso, bojo kula nu arina poso nak bengi tahajud. Kula nu ora kebagian blas. Dari kula nu ora kebagian. Wah, ngoten di Bali Nabi. Hei pulang. Kowe roh, aku iku wong paling wedi pangeran. Yo paling roh tentang pangeran. Iku wae aku yo asumu wa aftir. Aku yo kadang poso, kadang ora. Kadang yo salat sunat, kadang yo ora. Padahal aku wong paling roh pangeran. Wis yo kowe nak gelem poso iku sak wulan ping 3. Terus jare sahabat wau sing khusus, anak aku amin dalik. Saya kuat lebih dari itu. Dari Kanjeng Nabi. Ya wis nak ngono, tiap sak wulan 10 dino. Anak aku amin dalik. Wae Nabi dibantah terus. Akhirnya terakhir Nabi ngendikan sum yauman wa aftir yauman. Fa innahu siyamun apa? Daud. Ke poso sedina moka napa sedina. Fa innahu siyamun apa? Kula kuat poso terus. Terus Nabi duka. La afdal min dzalik. Tidak ada yang lebih afdal ketimbang itu. Dan itu Nabi itu beberapa kali begitu. Makanya kasusnya sholat raweh, saya katakan kasus karena melahirkan firqah. Itu Rasulullah itu yang begitu. Hadis-hadis sahih hadis Bukhari Muslim, karena riwayat Bukhari Muslim itu tidak bermadzhab. Beliau hanya berdasar nama riwayat. Beda dengan Syafi'iyah, Hanafiyah itu sudah bermadzhab. Itu Rasulullah hari pertama itu keluar ke masjid di sanad-sanad. Karena Nabi itu sadar itu tidak sholat sing tusannu jamaatan, beliau sholat itu munfarid. Beliau sholat itu apa? Munfarid. Hari pertama Nabi itu tokoh sentral. Tetap pakai saya makmum. Ya kok sahabat kok Mustafa kan ning omah yo nganggur ning ndi rapati payu pidato kan yo tengok-tengok to ning musala. Lah ngono iku terus makmum Nabi kok Abu Hurairah sahabat sing nganggur-nganggur kan napa? Sesuai terkenal lu Nabi sebelum Ramadan bar ngisa iku nambah iso. Hari kedua tambah wakil, hari ketiga tambah. Itu di riwayat hari ke-6 Nabi tidak keluar. Ya sudah, ketika Nabi tidak keluar sahabat ngenteni karena sudah putus asa terus pulang. Ketika pulang Nabi habis subuh menjelaskan, saya tahu bahwa kalian tadi malam keluar nunggu saya sholat jamaah. Terus kata Nabi, demi Tuhan saya tidak akan keluar lagi untuk memimpin sholat jamaah. Saya sebenarnya mencintai yang namanya sholat itu mencintai sekali. Tapi saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi fardu. Jadi Nabi kata kuncinya, saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Semenjak itu sudah ada sholat setelah sisa itu. Ya sudah, terus jumlahnya mau sahabat kontroversi. Yang menangi guri, ada yang muni 6, ada yang muni 8. Ada yang muni 4. Lah si alir ada yang muni 20. Itu mari perkara ada yang muni 20. Tebak-tebakane iku 6, 8, 4. Nah, aku dari kancaku, nebak kok 4 sik kagian. Tapi ora gesur loro. Mohon gue mau iki cerita riwayat karena Imam Bukhari Muslim tidak punya kepentingan mazhab. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan beliau jadi khalifah. Ya makanya orang itu ijma secara tarik kalau tarawih itu sunnatul Umar. Kalau qiyamul lail sunnatul Rasul karena Nabi tidak kenal bahasa apa? Tarawih. Nabi kenalnya bahasa qiyamul lail. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi Amirul Mukminin, ya matematika menang, lan tak warai ilmu matematika. Sayyidina Umar pikirane ngene. Salat sunat sing muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin iku 10 rakaat. Sing jan muakkadah rotibah muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin pinten 10 rakaat. Itu nggih muakkadah.
Qabla subhi rong rakaat. Qabla zuhri loro pinten. Kawan, ba'da zuhri kali. Berarti kira. Hitung gue lemes. 6 ya. Qabla asri kali. Berarti 8 tuh. Ojo hitung qabla maghrib mari ora pantes. Orang-orang melu ora pasti mantas. Terus qabla isya 10. Iku sing jan sunat napa? Maka. Karena kalau badal isya mulai dulu tradisinya itu diikutkan paket napa gitu. Karena Ramadan itu spesial, waktu Jiddin wa Tasmirin ini kata yang menduga yang arah Fathul Mu'in Zainuddin Maribari yang mengikuti Ibnu Hajar. Ulama Syafi'i itu menduga karena Ramadan itu waktu Jiddin wa Tasmirin, waktu sing cancet tali mondo, frekuensinya harus spesial. Nah ngono nak arah Ramadan 10, itu di Ramadan du'ifat. Di Ramadan apa? Ditikelno. Akhirnya Umar muni, lana damel sholat jamaah pirang rakaat. Lah Umar mau jenenge istihad. Ya orang pulau dengan Lo Umar sahabatnya Nabi. Lo sak pinter-pinter ormas zaman akhir pinter Sidina Umar menang kanjeng Nabi kenal sing duwe Islam, paham? Lha malah nek wong muni kanjeng Muhammad sing duwe Islam. Sak roroe wong sing ora kenal Nabi ku ora paham sing kenal. Paham ya? Lu paham sing kenal sinten? Kenal di ormas saiki mbek Sidina Umar. Lho Wahabi mletene ngono traweh pinten? 20 rakaat. Mboten 20 rakaat, namung pinten? Di syuting TV sak nduk. Mengane kula bolak-balik ngomong. NU balelo ning kunut. Mergo roh ning traweh iku ning salat subuh Arab Saudi ora usah napa. Kunut. Muhammadiyah balelo ning traweh. Padahal sama udah roh les kabeh nak Arab Saudi traweh rom. Tapi NU ya roh nak ning Arab Saudi ora usah napa. Jadi balelo ya penting. Lah nak takok apa oleh Gus Balelo ya boleh Wahabi ora Nabi Muhammad. Nak Nabi Muhammad wajib din. Nak Wahabi ya tepak cocok ya anut ora ya biasa padha ngalime istihad per gampang. Akhirnya Umar mutusno pinten? 20 itu ditentang oleh sahabat-sahabat. Apa dasar Anda? Umar nganggo hadis am. Hadis am itu hadis yang Nabi sering ngendikan dan mujma' alaih. Nabi ngendikan as-sholat khairun maudhu'un. Pokoke jenenge salat mesti apik. Fa aksir awatillah, sik jumlahe akeh, sik jumlahe iki. Pokoke nek jenenge salat mesti apik. Lah karena aturan salat dasar bengi itu trennya itu sholatul laili masna-masna. Karena tren salat malam itu di luar fardu. Di luar fardu itu dua. Makanya Umar di tradisi fi kulli rakaatin dipotong dengan satu salam. Tapi sampean juga jangan anti yang 4 rakaat hanya satu salam. Kok ya goblok. Mergo kados salat Isya sing 2 tahiyat, itu ulama Syafi'ilah darani tahiyat awal iku sunnah. Artinya prakteknya sing wajib namung tahiyat akhir. Paham ya? Tipe gedeng teman-teman ya keliru ya tambah bento. Mergo salat Isya lah iku tahiyat awal artinya sunat iku piye? Nah ditinggal ra batal senajan ditinggal dah wong akeh. Ada sal kita di kiai orang tahu tahiyat wah takok balam wah. Lah tapi piye wae kan vonis Imam Syafi'i sunnah. Mboten iki cerita ilmiah. Kira sadarane aku untuk Muhammad aku wong alim pokoke sampeyan setakok. Jenenge Muhammad aku ngalim ngawur ya. Nah wong alim kudu Muhammad Imam Syafi'i ra gak wong alim. Wong sedurunge NU sedurunge napa? Wong alim coba dorong-dorong NU ta napa? Mesti aja pintu ngalim yo ngalim maca hadis Sahih Bukhari Muslim langsung pol misalnya netral. Akhirnya Umar jawab nikmatil bid'atu hadhi. Bid'ah terbaik itu modifikasiku, gaweanku iki. Karena beliau Amirul Mukminin menang sudah di salat resmi karena beliau pas bikin itu pas statusnya jadi khalifah menang deh. Terus yang kan ngimami pertama Ubay bin Ka'ab. Niku sahabat ahli Quran sinten Ubay bin sinten? Ubay bin Ka'ab hasil pertama ya mau. Mboten mosok kula ngimami Amirul Mukminin. Mbak Umar dituthuk. Goblok, aku Amirul Mukminin ngongkon rabuk turuti. Dadi tapi lucunya di Umar itu makmum lho. Karena Ubay kan karepe sopan. Tapi si sopane dekne iku malah nentang prin. Lan kula wingi poso niku maca muslim. Kula biasane nak poso maca muslim kalian santri-santri kula. Kula mulai ngiyai bapak wafat 2005. Nganti sakniki dereng ngimami kalian santri pondok kula dereng. Entah kapan saya ngimami tapi kapan-kapan kula gitu rencana ngimami. Tapi kula nu nganti sakniki dereng ngimami. Ya dan ulama yang kayak saya itu banyak.
Ya itu tidak janjian ya. Tahu-tahu keputusannya begitu, tidak janjian ya orang anut-anutan. Soalnya kepinginnya ngono. Nah itu sirinya gitu ya. Ulama itu harus menjaga sebagian konstitusi agama. Saya itu resah sekali. Ada kelompok Islam di Indonesia juga banyak. Yang imam itu harus kelompoknya dia. Kalau nggak diimami kelompoknya dia ada batal. Dia ada makmum sama sembarang Makanya imam masjid beberapa kali itu nemuin saya. Gus kula kok ngimami jenengan wis pun. Ngene lho. Sing fadilah dadi imam ya kaya nang hadis-hadis fadilah dadi imam ngene. Tapi fadilah makmum ya ngene. Lah nek fadilah ulama makmum Gus. Ya fadilah tawaduk malah. Jadi orang itu kelirunya kan gini ya. Ketika ada hadis fadilahnya imam, bahwa imam itu orang yang luar biasa. Karena imam masjid fadilah. Terus orang itu ingin jadi imam karena untuk fadilah gede. Yang kita lupa adalah Nabi muji tawaduk juga sedemikian kuat. Sehingga jangan-jangan seorang alim yang belum jadi makmum untuk fadilah apa? Tawaduk ini enggak dinilai. Dan itu akhirnya kayak sekarang yang kejadian itu. Banyak standar imam yang berlebihan. Wonge macane Quran kudu bener. Nazifat taubi, pakaiannya kudu bersih. Malahan fakir-fakir berlebihan. Mahbuban inda kaum yang dicintai. Wong khusuk ini tinggal rapati banyak penggemar. Wong khusuk itu kurang penampilan. Padahal imam masjid rata-rata khusuk mbek wato. Wato nunuk-nunuk kadang dituthuk dhewe diadani napa? Berlebihan. Sing roh najis. Pokoknya sarannya berlebihan. Itu nanti repot ketika kita ngadepi ada firqah yang berlebihan gitu terus gak gelem makmum mbek sembarang. Banyak itu kejadian terutama di kota-kota. Karuan masjid ono jamaah, dia jamaah sendiri karena meyakini yang jamaah ala begitu tidak. Saya termasuk ulama yang sampai sekarang menunjukkan ke umat bahwa sholat itu sesuai dawuh Nabi, shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe kudu gelem makmum mbek sapa wae sing nglafadzno napa? La ilaha. Sampeyan harus gentleman. Wong aku sing alim gelem makmum kowe ora alim ora gelem. Alasanmu iku opo? Biasa saja. Saya itu, ini cerita yang ngaji muslim saya. Rasulullah itu berkali-kali ingin bahwa yang imam itu tidak beliau. Ini ketika beliau sakit. Ini di hadis muslim. Beliau menyuruh muru Abu Bakar fal yusalli binnas. Abu Bakar kon ngimami. Ketika Abu Bakar sudah mulai ngimami, Rasulullah radidangan terus beliau yuhada bina rajulan. Itu waktu di papa Sayyidina Ali Sayyid Fadl. Fadl itu dulure sinten? Sayyidina Ali. Di papa terus didudukkan gurine Abu Bakar. Nggih, riwayat hadis ketika Nabi mun. Ketika Abu Bakar persona Rasulullah rawuh, beliau ta'akhir, mundur. Ketika ta'akhir Rasulullah memberi isyarat kum makanan. Kamu terus saja jadi imam. Tapi Abu Bakar tetap mundur. Berarti pernah ana salat tanpa napa? Imam. Pas Abu Bakar mundur karena Rasulullah sadar ini salat tanpa supir. Nggih, jamaah tanpa napa? Supir kan bahaya tuh, tanpa supir kan wis kadung jamaah kok tanpa napa? Rasulullah maju, paham ya? Disebut kitabul istikhlaf. Tahu ana pergantian apa imam ning tengah-tengah napa? Salat. Mulane nek fikih terus dibahas, nak jumlah salate imam luwih akeh, luwih sithik, makmume luwih akeh kon piye? Mergo gara-gara iku. Akhirnya setelah selesai sholat, Rasulullah takok, ya Abu Bakrin, kenapa kamu tidak terus jadi imam saja? Ya saya tidak pantas, masa saya Ibnu Abi Quhafah, terima anak Ibnu Quhafah, ngimami sinten? Rasulullah. Tapi Rasulullah itu berkali-kali ingin Abu Bakar itu jadi imam. Mulanya suatu saat ini kalau cerita, alasan kenapa saya kadang tidak mau jadi makmum, sampai sekarang jadi makmum. Kadang-kadang imami, tapi kadang-kadang banget. Itu suatu saat Nabi di perjalanan, dan sampean roh dalile. Bahwa keinginan yang kayak saya itu ya kuat sekali berdasar hadis. Sahabat itu hanya lucu tenan, sahabat itu kacau tenan. Ya kadang kacau, sahabat itu rugen-rugen sebagian begini. Sahabat itu kan untuk dawuh kok Nabi salat paling afdal awal waktu. Paham nggih, Pak? Salat paling afdal apa awal? Walhasil pas sampai siap-siap salat Rasulullah itu kepengen teng kamar mandi. Cara sani kepengen qadhi hajat. Karena Arab itu zaman itu enggak ada WC, enggak ada toilet kan lama. Cara saya golek kebon sing akeh wite. Teng bustan kebon sing akeh wite. Walhasil Nabi ku suwi. Waktu sudah menunjukkan pentingnya awal napa? Sahabat kan.
tinggal ya Rasulullah. Mungkin awal waktu ya ajaran sinten. Gitu kan. Lho iki hadis ora. Tinggal tenan Rasulullah. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah yen nabi tenan, wong apik tenan. Kula nu yakin eno yakin tenan. Mungkin sampean tak cerita. Sing imam ini Abdurrahman bin Auf. Sinten Abdurrahman? Pun. Bareng salat lagi 2 rakaat nggih, Pak. Niku Rasulullah rawuh. Sahabat sing guri-guri golongane Ruhin Mustafa kan ra trimo nek Rasulullah dimami. Wong dimami Abu Bakar itu ra trimo meneh dimami sinten? Do dikeploki. Terus dene yang ngerti nek Rasulullah terus dan. Barang terus nganti sholat selesai. Lha itu apa reaksi Rasulullah kula niku? Mas sampean percaya kula niku sing sinau kathah. Sampean sinau ora ngarep paham. Sampean kudu matur nuwun tenan kula. Kula sing sinau. Dadi sing nerangno kula. Kadang sugih kelar tu kitab ora iso maca. Kadang melarat ya ora kelar tuku ora iso maca. Malah dosane loro to. Mergo ora iso maca ora kelar. Nah kelar tuku kan kok ana wong alim kan ana sing diurunno lho. Keliru meneh, nah yo ora gelem ngaji malah tau kudu salah malah. Semarat ke ora gelem napa. Lah itu yang di luar dugaan sahabat. Sahabat kan lebih, waduh Rasulullah akhirnya rawuh mau ditinggal. Itu Rasulullah pidato pertama apa? Sungguh kalian tuh orang-orang baik. Anut ajaranku sholat awal waktu. Kalau aku yakin Rasulullah jadi nabi tenan. Lu cara kiai saiki tersinggung lho. Kiai saiki ning jedek santrine maju teko karep. Ora kajar santriku gak pamit. Apik tenan Rasulullah. Jadi tenang kok, Pak. Terus kula eling sunahnya bapak saya gitu. Bapak itu ya sering jadi makmum. Mulai riyen bapak pas sepuh. Dulu bapak itu menangi loh. Bapak mau ngimami masjid kalau menangi, ngimami pondok yang menangi. Sepuh-sepuh tidak pernah ngimami. Dia kan tenang. Nah, jamaah dhuwur jam 12:05 menit. Nah, aku terlambat 5 menit tinggal. Itu beberapa kali bapak jarak 3-5 menit ditinggal terus sampai santri ku biasa jadi imam. Itu bapak riyen dawuh teng kula santri calon imam, wis ben latihan dadi imam. Nak ngimami kiai ne iso meneng ngimami wong awam malah bae iso. Ternyata Rasulullah punya satu visi. Saya ini pasti meninggal kata Rasulullah. Kalau orang terbiasa sholatnya menggantung saya, nanti bahaya bagi kelangsungan Islam. Mereka juga harus dilatih sholat sendiri. Jadi imam sendiri. Tapi Rasulullah itu gentleman yang beliau muji. Bagus. Terima kasih. Lah kowe ngerti nek Rasulullah ya ora kok ora mundur ke Abu Bakar ben tau ngimami Abdul Khalid. Ben aku tau ngimami orang terbaik di alam raya. Mulane termasuk fadile Abdurrahman bin Auf ning tarik-tarik dia satu-satunya sahabat sing tau ngimami Rasul. Jadi mulane dekne bariku termasuk sahabat papan atas. Mergo dekne tau ngimami manusia terbaik di alam raya. Jadi mungkin cerita kok wah kali-kali. Oh, terus cerita hukum. Mulane sampai teng agamane wonten pujian walam yusallil mustofa khalfa ahad ilabna aufin walahul fadlu abad. Saurip-uripe Nabi ora tau kasil dadi makmum, kecuali ning gurine Abdurrahman bin Auf. Mergo Abu Bakar gak sida. Bolak-balik Nabi itu gak sida terus. Abdurrahman bin Auf dadak kasil nganti salam. Lucunya Rasulullah tersinggung, kagum tenan. Jadi orang-orang kan rasa jebule Nabi ning jeding sedelok gitu. Nyangkone kan lama karena dulu Arab ya begitu kan. Jebule baru 2 rakaat Nabi rawuh. Ya sudah ditinggal mawon. Itu juga sesuai perintah Nabi. Konjogo awal nopo. Jadi sampean ben ngertos. Jadi ilmu itu sebanyak ini. Kenapa kita tahu-tahu mensederhanakan masalah? Imam kudu Pak Kiai, imam enggak. Imam itu siapa saja sah. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kalau ikhlas di imam Ruhin meskipun afdal kula bisa cara derajat. Enggak apa-apa. Karena untuk jadi imam ngerplang-plang maca Fatihah ya wis. Tapi aja ngawur nek maca surat. Kewonten cerita, kula nu wingi cerita teng Bojonegoro. Mazhab ulama itu kadang yo resiko. Wong nak bar maca Fatihah kesunatane maca Quran senajan to saya. Niku masalah ngoten niku kula setuju Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud nganggep kados Yasin wal Qur'anil Hakim nembe ayat itu. Jadi wal Qur'anil Hakim nembe napa? Ayat. Mazhab Imam Asim dan dianut seluruh dunia Yasin pun ayat. Pun napa? Ayat. Akhirnya santri sing bedik-bedik nak traweh. Walad dolin Yasin wa akbar gawe ayat. Mereka napa? Ayat. Jadi itu efek dari mazhab Yasin dianggap napa? Ayat. Dan itu untuk kesunatan. Mereka napa? Ayat.
Niku yo repot mazhab nek niku. Macam Quran-Quran Yasin kan pun ayat 1. Dadi nek ning fikih kesunatan maca surat senajan to sak ayat itu wis mlebu. Sale sampean traweh oleh walad dolin bismillahirrahmanirrahim Yasin Allahu Akbar niku. Ya ora santri sing kurang ajar ngoten nggih pirang. Sing main kulhu ki napa? Dengan kula tren agar langgar ditakoki iki sing traweh suwi yang gerbah iku wah kesuwen. Mbak Bae udah cerita kalau Gus, kula pun sepuh traweh ora payu das putih, Mbah. Jarine tiang-tiang suwi Gus karep kula nu marekno pangeran pun sepuh mek mati malah tiang-tiang wonten boron makmum. Kula gampang, Pak. Das putih kesaran bus warga mun tuwa. Ampun gelo, Mbah. Jalane mlebu swarga mboten traweh to, Mbah, termasuk jebare ati. Wah, nggih Gus cocok. Pertama gue cerita cak nom saiki Gus jak traweh khusuk ora gelem, tumakne nae ranteng. Tanggel lebat traweh jenengan wis ora payu malah mati gelo. Gus ra swarga jek gak payu ning donya malah lara jenengan. Seneng den nasihati seneng. Wah nggih Gus cocok lagi. Dalane swarga mboten traweh kok, tapi ora napa? Ora gelem. Saiki slego ora tau ngrasani traweh nom-nom. Mergo wedi ra mlebu swarga. Wedi ra mlebu swarga. Boleh kalau terang lagi. Jadi hadis ini hadis sahih. Jadi sampean ora usah khawatir. Nak nate dosa nggih nang tobat. Enggak ada vonis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa yang melakukan dosa kemudian vonisnya menjadi kafir. Makanya kula suwun sing ngaos kula, ampun geman. Pokoke nak dosa wajib tobat. Maksiat itu jorok, maksiat itu jelek sudah harus tobat ya gitu saja. Sampeyan jangan terus berlebihan menganggap kafir. Mergo nek nganggap kafir terusane elek, halal darah. Sampeyan tak dudono. Tragedi di Irak, di Afghanistan itu tragedi ekstremis karena setiap orang mudah mengkafir. Sunni ngafir Syiah, Syiah ngafir napa? Sunni. Jadi tragedi takfir itu ekstrim. Kita tidak menganalisis secara politiknya ya dibikin kelompok tertentu. Nah, ini yang masalah tradisi napa takfir. Tradisi takfir itu dulu makan korban Sidina Ali Muawiyah. Di Irak, di Afghanistan makan perang bersaudara. Takfir. Makanya ahli sunnah wal jamaah. Ya memang ahli sunnah juga punya resiko juga masalah aurat. Memang resikonya ahli sunnah mana? Kalau mulai Islam Indonesia lewat India. Ulama India orang fanatik aurat. Jadi bar nikahan di masjid bariku yo tarian bareng. Enggak sih dijilbabi tapi udele ra dijil. Dan mulai dhisik ulama India yang menengah akhirnya niru ulama Indonesia. Pas akatan yang ngundang kiai bariku ono konser dang. Aku lah bolak-balik diundang. Ya ngerti ana konser dan Gus puntene nikahe tetep jenengan tapi mengke tetep wonten konser dan itu. Sing ngundang ya jujur. Ku tekem celek tamongi ngono. Tiang-tiang nyuwun dangdutan wis mahas repot. Ya tapi kejemune aku ngizini. Ojo kok. Wae dangdut nggih padha ngertos wis nek niku haram. Lucu to nek Indonesia iku akad iku nak ra kiai ra marem. Orang mungkin sing ngangkatno kok sindan utawi dalang ya orang. Tapi kon ngilangi adat dalang sindan ya ora gaul. Kurang gaul. Acara anu kiai gak napa? Gak gaul. Mulai dulu lama ahli sunnah begitu itu diam. Wali songo mbek maksiat ngene ngoten iki diam. Entah saya juga gak tahu sirrinya. Ahli sunnah mulai dulu melihat gitu-gitu memang diam. Meskipun ngaku itu ataful iman. Memang mulai dulu tradisinya begitu. Ya saya tidak tahu nanti tanggung jawabnya ning Allah kayak apa ya kita tidak tahu. Apa yang benar FPI apa ahli sunnah ya sama FPI juga ahli sunnah karena Habib Rizik itu ya zuriya Rasul. Tapi kan kita adil, saya itu sering ditanya menurut jenengan Habib Rizik itu gimana? Habib Rizik itu zuriya Rasul, nahi mungkar itu pasti baik. Tapi saya juga bilang Pak Quraisyab ya orang alim juga zuriya Rasul dan cara pandang Pak Quraisyab ya kayak begitu. Kan nggak mungkin Pak Sinten Pak Habib Rizik tak bandingno mazhab Ruhin kan ya ora mungkin. Kon asape langit sampai bumi. Enggak, kita kan makanya saya itu ingin ya yang ngaji saya. Kalau Anda itu ittiba sama habaib, ya bandingannya habaib. Saya ini orang alim tapi masih belajar. Saya baca ideologi FPI, saya juga baca buku-bukunya Pak Sihab. Saya bahkan baca karangannya Mbah Soleh Darat, karangannya Kalijogo. Meskipun saya juga baca karangannya Sunan Giri, Sunan Ampel. Jadi saya itu baca mulai ulama yang ekstremis sampai ulama yang munafik. Karena saya orang alim. Orang alim itu harus punya bekal banyak. Kita jangan satu arah. Kalau sampean mengidolakan Habib yang keras karena itu Habib, Mbah Quraisyab apa tidak? Habib. Beliau juga profesor doktor orang ahli tafsir. Tapi beliau tenang saja.
wawancara ning Metro TV. Sing wawancara ini lho bintang blotor lho. Wong sing wawancara sinten? Ini guru Pak Kursup wong alim soleh diwawancara ini ke tenang. Cara bahasaku merem-merem. Lho nggih lho iki nyata gitu. Sing wawancari Pak Siap sinten? Ini ke bintang nomor ya. Udah biasa rong. Lho nak kula roe mergo wong alim peneliti ra sampean nek mati kan beda. Lho padha-padha roh tapi bijine beda, paham? Yo beda to. Wong alim nak ngamati iku neliti. Nak wong awam nek tulisane tetep beda. Wah, padune jenengan ora tetep beda, so ayo percaya. Ayo awis ning akhirat cocokan. Tes sebenarnya. Kau wong alim mulai, gue roh kitab gue selalu mutolaah. Sama ini eling. Bodoh-bodoh bergelau film. Pak Siap tuh biasa. Ya memang beliau gitu. Memang ya beliau punya sanad juga. Punya sanad juga cara ngadepi masyarakat begitu. Apalagi sanad itu didukung fakta. Kiai yang sabar berdakwah tanpa menfonis, toh nyatanya lebih bisa dandani ketimbang yang main fonis. Makanya kita punya khazanah dulu ada Gusme. Ya banyak. Makanya ini guyonan saya dulu zaman di sarang itu begitu. Lonte iku wong ahli maksiat. Maling yo ahli dalam tradisi ahli sunnah, kitab-kitab ojo kancanan wong nakal mari katut. Nah, itu juga benar. Sing jenenge kancanan wong nakal itu rawan katut nakal. Tapi kita juga punya satu mandat, satu metode. Barang mungkar dadekno apik. Awal iso dadekno apik kudu gelem kenal, gelem ngandani. Nek kenale ra gelem piye carane? Ngandani. Jadi kita kan punya dua aturan. Sing sitok kon dandani berarti kudu gelem kenal. Sing sitok kudu ngeduwi ben ora terkontami. Ya saiki yo ngaca awam dhewe to gen ngilu. Gusti kula jenis dandani apa jenis katut lah. Ketara to. Ngilu. Barang misalnya lonte elek, wah anak iki sakit Gusti ngandani ini. Lah ayo, wah boten sakit. Padha masalah duwe nggih ngoten. Aku iso ngeduwi pejabat, dibeli contohnya RT BRW pancen dalam TPI cilik. Ngeduwi bupati, mikir dene. Kula nggih sering dikoncon, kula lho Gus, sampe pejabat mboten nate kula. Kula teng petinggi mriki ra tau dolan Gus RT. Cangkemmu contoh kok petinggi. Lah anak bupati teko mbok ora lagi tak lem. Dereng nate. Contoh ngeduwi pejabat di contohnya RT napa? Wah, curang. Artinya ya paham gini. Jadi sudah begitu mulai dulu. Makanya kita selalu punya dua jenis kiai tadi. Mulai kiai yang anti begitu sampai kiai yang mau ngandani begitu. Ya sudah begitu. Mulai dulu orang-orang soleh ya begitu. Sampai delok teng cerita kitab-kitab sufi. Biasa jenenge ulama top kancanan pendeta. Nanti tawaju pasut. Jadi ada Abu Yazid nate tenggene padang pasir ketemu pendeta. Pendeta resi soleh tenan. Ya Abu Yazid, sama ini terkenal wali. Apa Anda bisa membuktikan bahwa Anda lebih baik ketimbang saya? Jadi Abu Yazid, ya. Kamu minta apa Abu Yazid? Saya minta makanan yang enak. Ini pendeta ini dulu langsung ngonten wapel orang macam-macam. Karena saya juga orang dekat Allah. Barang Abu Yazid waya ini. Gak gelem deh. Enggak, saya enggak minta apa-apa. Loh, berarti kayak kalah aku dongo lah situ badani ke ora ya malah menang aku ya. Kenapa? Saya memilih yang dipilih dia. Maksudnya yang dipilih Allah. Jadi aku ya ora njaluk ya ora apa. Ini malah pendetane masuk Islam. Sungguh Abu Yazid, kamu enggak pernah memperdaya Tuhan. Gak. Akhtar malah akhtar jadi. Saya memilih untuk tidak memilih jadi. Karena Tuhan biar apa lumayurit, biar Tuhan tetap sebagai apa? Tuhan. Itu malah pendeta ini macam pendeta bener, malah masuk Islam den. Hebat kamu Abu Yazid, mendudukkan Tuhan sebagai Tuhan. Jadi kamu tidak pernah ngatur-ngatur apa? Tuhan. Cara kesampaian meriah, waduh, kalah mati. Abu Yazid tenang saja. Itu ulama dulu itu biasa. Kancanan pendeta, kancanan macam-macam. Nah ini ngaji terus kula suwun. Lewat ini hadis sahih didhawuhna Rasulullah nggih lewat sanad sing mutasil ila Rasul
Wae jamaah mriki sing nate dosa nate salah. Sampeyan kudu yakin bahwa ini yang benar. Karena ini didhawuhna Rasulullah mewakili Allah Subhanahu wa taala. Apalagi redaksinya qala Allahu taala, berarti sing disebut hadis qudsi. Jadi gak ada mazhab kados Khawarij sing darani wong tau dosa gede berarti wis kafir. Ndekne ngamale apik ora ditampa itu ndak ada. Ora ono. Iku akal-akale wong Khawarij. Nah, sing mewakili Islam nggih ngeten iki, apa seneng banget nek ana kawulane napa to? Ngalang-alai senenge wong sing kewane sabekali ilang terus ketemu men. Walam kira al-Fatihah.